Sedilit tok. Iya nanggon nang mbok suwi aku. Tapi yo nanggone mak Urung nang barcekan nang klempano. Ngene mak men urung. Kok tak jujuk kok klempur sik. Kok kucing tak ngebancen. Nang barcen nang mak suwi jagongan. Jagungan sak anake le. Aku lewat nang Maron tutupane. Maron tutupane aku lewat. Tutupan. Sing tak gata andari sing ya omahe Ade saiki. Heeh. Ade nguri. Sing anak wedok saya ra tak andari ade anu wong ewoh nek nang pasane wong ewoh. Ewa gone keduane kalau. Iya, ya pas ngene wong cok ora usah wong nang paden nang ngono. Iya setengah. Heeh. Sing anak wedok Ini. paden jere. Ade ngene wong ewoh misal. Nang kali siatin kae. Suwi aku nang kono suwi saking. Ndarono dhewe. Pipis yo ndarono. Nah pipis terno ngono lho. Lagi sing main Tuh basah. lumpuh. Mbah Basar kene oleh. Lumayan yulat kok kene. Padang ya. Aku mbok anu. Iyalah. Rupane koyo ngene mbok anu. Ya wis ben kenang-kenangan kok. Lah. Kaya kaya ngene di Wis rupane japaan ben ngono. rupane kaya ngene di dulur lanang ndebeng aku dungane. Sapa? Kowe. Koko apa go ngadus aku? Wis nang dese. Ngadus sik aku. Urung dipagri. Hah? Urung dipagri. Wis. Pokoke sedina saiki olah adus, sesuk gak olah adus. Ape temu lanjut olah adus. Wayah adus ya adus. Sing larang sapa? Kae iki gak mambu, Mbah. Mambu digubak. Apa? Teh wis kang teh dipembe teh karo anak lanang. Oh, ngombek nang niku. Wis tuwek, gak usah ngombe lagi. Ya. Ndak lagi disiri kenapa? Takoki Ning awak abot. Dari sapa? Jare aku ngalami. Nah, pedinan. Kan. Wah, mau digambak. Ben kok. Engko men ora. Digambak. Lah piye kenang-kenangan kok dulure sing ijek nglumpuk ya digambar kok iso. So anak putune buyute canggahe kaya iso malah ndelok. Nunggoni Bu Omoy. Nunggoni Bu. Kayak kange iki adine dipijeti kange. June iki lho ngamping. Kayak kange iki adine mijeti bulan lanang bulan wedok. Piye jan. Ngene iki kenang-kenangan. Lucu ya. Lambene pecos. Lah ya. Kurang geser ini. Apa nih? Geser ini kemarin men ketok. Kaling-kalingan. Nah, wis ketok kok. Pakai. Arep nanti pinjam. Wis bari tidak. Nah, aku denane kan Pulak nggih wong kuwi. Ini kilo ya 5.000. Dia kecoklek. Dari coklat. Iki lho, anake lanang sing barep. Oh, saya angel oleh mulai. Sing angel oleh mulih kancane kok. Mantan lanang, guys. Ibu kita ya. Oke ngantane.
Gen. Calon nganten ki payu ae. Manuke payu. Manuke payu, guys. Mulai kan. Benar sih. Panter nggarot sesuk. Panter nggarot. Pantes dhuwur lah. Dhuwur ora? Nggarot ora kok. Lah iso dikakai ora? Bisa. Karo bagi Pemain Jalan, apa ono? penandi nang ngo. Galat Bagi ya? metu kene lho. Tuh etan body. Kerja bakti. Kerja bakti. Kerja bakti. Iya. Oh ya Mbak iki. Kerja bakti cah nom-nom. Cimplis, ki cimplis iki sampeyan iso didelok iki lho fotoku karo Marin. Dek kami. Ndek kae. Ada bunga dewe. Lah ngero HP ngono kuwi cah cilik. Ora beda Malika. Anake Din kuwi ndak anggar pisah karo piye nangis kecek. Sudah Surya. Surya kan ngerepake nama kita enggak. Bener aku. Wong ya supine kuwi tanduwi. Ya supine kuwi sapa sih. Pun dipreksakno nang wis maje ra ndi penyakit kurang sayang piye. Kurang sayang kurang ngombe kok iso. Iya le. Orang ngombe kuwi marah. Kurang ngombe kurang petami ngono iki. Heeh, kurang ngombe. Ana pegawe ra tau saung banyu piye ndak. Yang mulai betul-betul datang Ya beduk kok jam 1 balik nang nggo tondo. hilang rayong pasapi. Iya tondo. Yang mereka suka nang ada tua. Ayo ndak. Tunggali aku ki ya, ndek nambe sapa tak gendongi. Anu dan ndak. Wis mono sak nek cerita. Lah aku wawan karo bojoku ya durung setahun. Ya. Ya plan nek bojo ya ora tau dikek dhuwit. Dek pian kadang-kadang paras. Tapi rempon semua ya gen. Nek sapi kawan aku dadi pinter wae nek kawan iki. Dadi omah dadi leman Pak Mas. Iki kata aku sapan. Oh kecek iki. Dong kacina. Wis anu juga. Bi manen narose nek ngombene kurang ya ngono. Nek anak anu saya mandi nek bumi yo sok cegrek. Ya pek ngono. Sekan dikit ngombene Ngombene nang kendhi segar. bumi cegrek. Aku ki turu ya sampeyan banyu yo. Lasi yo Gendul cilik ngono. ya aku kiri ya kalau ngombe yang tua ora. Aku nang turunku. Lah aku kudu ngombe gemet-gemet menara. Aku ndak kena tak nang tekan wis. Ayo. Loro kok manuk empuk ya esuk. Loro kok manuk empuk. Tegane dapak. Aku ki sikilku ki lho. Kaya Alhamdulillah. Padha wae. gringgingan yo sing kene linung. Nah wis ketok ireng nok. Ora kuning kok dhisik. Lah ndike aboh kok gering kok. Lah iki aku terus waras. Nek waras aku Ini ki cuma kok iki tol gringgingan. Anu nek gak kendhok pinter ini ki. Minta Iki kendhok nek anu dikawak ini ki lho. Nek sing aku ndak loro kemuning. nek marahi wong-wong ki. Nek tekan kono ngene lho. Sikilem dadi ra kendhok. Dikawat. Anak kawanan tekan dadi ra kendhok. Nek tak ngunduk kamlaku ngono iki. Wis aku nang arep mati ora paham iki.
Dipecoi pite. Utang iso iyo, yo tak gelas. Ya ora tamu ya di jamu karo derene. Ya dibasen ku derene wong tuwek-tuwek lho. Itu basen malah seger kok. Kalau tertangi turu langsung glok-glok. Glok ngono aku dhewe ya ngono. Wes mesti aku. Oh iya iya. Tangi turu langsung glok. Ora untu ya ngombe uyah ngono ae aku. Mari. Nek Oh alah. nek ngombe uyah ki lara pire? Lara untu, lara mripat, Mari. dipupoi. Dite mari aku lara untu. Lah tak biyene seminggu kok malah ora mari-mari. Ngoyah adai tak buak nang Gak pahit to le. lemah. Gak pahit to. Separo tak ombe separo. Gak pahit. Gae, Mbah. Keceng-keceng piye ngono? Anget. Ini kok ora krasa piye-piye. Tahu ngene iki ya. Obat-obat ki ya gak tahu aku. Ngeluh ki nglinting ya nglinting ae. Kira obat ya apa ya gak. Gak doyan. Sete gak anu nae. Doyan iki ya doyan yo, tapi ya gak tahu. Ora balik nae sete. Ya aku nek kata anu iki gak iso anu ya. Kanggo kemu. Kupyo-kupyo tak elek kok. Galino. Lino aku ya ora tahu. Tenan. Lek gregetan aku, lek toko obat apa. Ngoyah. Ora ya dhewe. Ya ya di. Iya ya dhewe dibangun di. Oh luwak. Malah gratis ora bayar. Iya lah, oke dhewe kon bayar sapa? Nek kon nek anu balik ya. Awake. Endi wong sing ngombe uyah iki lho. Iki wong sing ngombe uyah. Fakta, ya ora. Langsung. Nang mangai yungjem kok jogong ya. Narana. Kan bukan apa krono. Ya mbah lah ngewangi apa-apa kono. Nang diwan-wan kono. Maratuwane cek akas kok. Ya iya. Antune dimek-mek dijedi. Wis piro? 90 apa piro jeneng? Anku. Umur sapa? Umurku. 90 apa 85. Aku ya gak Ora ora kuwi lah tulis. 60 kuwi lah paling. 90. Nang layange kono nang. Aku yo gak anu, gak tau adik nek gak tuwanan gak tau yo gak tau pijet. Aku jamu tetes yo ndanu karo yo wakil kuwi no kono. Ndak patang botol. Jam tetes 100 kuwi. 200 e. 200. Heeh, dhewe satu. Direne lho ki. 200 e wis anak iki. Sing Ndak kono yo kuwi. heeh. Ndak patang botol. Kuwi tok jam. Yo sak krungune wong. Wis kelinci tak getik. Nek obat sak ati ngombe gak ngombe kok. Obat gak tau. Oh, Periksa ora tau. Sebel timbangan kuwi. ban timbangan kuwi dasar kangge stasi. Timbangan kuwi yang gejala normal, bulan normal yo wis. Tanggal 13 ini timbangan sakit lam siang iki dilokno. Aku wis gak saiki, wis gak timbangan. Genten sing wong buri-buri jete. Aku cek di anu, cek cek kon moro lam siang. Tabal lam siang ya ora tau lah. Yo Kan mbek dhewe ya. gak Lho, tenang. iki lho lansia gak entuk duit pemirsa. Lansia gak entuk duit iki piye? Pak Prabowo, Dek biyen oleh. Bu Kofifa, Wong jenenge Pak lansia Budi, gak oleh Taman duit iki lho. Lah yo jane wong iki mesti entuk duit. Lah yo. Cok anu, cok ban sewune mbam Pak anu ndahanan. Cukup. Nanti Nanti saiki. Dan oleh lah. Oleh investasi oleh biyen. Anu sing nyekel wong tawaran. Anu Pak Yu, gawean Pak Yu sing nyekel aku biyen. Yu calenan ibu tabiado. Terus gak sobore. Sing nyekel wong desa wae saiki. Ya dipangan kono. Gak dite gak dioleh. Polisi desa sing. Ya dipangan kono. Kolam dia yo ya. Saiki
saiki cek bene ora akeh wis. Telung wulan. Iya ya 3 bulan 2 bulan. Juta. Dik biyen yo 500 kan Nduk. Nek Bojonegoro ora sugih lho. Tak juta yang tadi. Pindho aku. Tak 1 juta. Ya 500 kuwi cek Kuliah ya 600 500. Adi harga oleh kuwi. Harga bancane pakane kuwi. Ora di 500 terus nganti saiki. Wis pirang taun mas aku wis kuwi kok. Cek pakane kuwi bisa oleh. Kok sing nyekel dhewe-dhewe. Ya kuwi lah. Suguhan kok. Woro nek nyekot. Oh, semua tondo. Woro. Disirami mau. Lah yo nek gak anu tak kon kene ra mau sing bacok aku anjen kok turu aku nang aku. Kofifah Emil.